Sinambiran ceciban, temuju wonten mana hilan? Para upati Idropo menika sampun kalaksanan. Bagus. Nanging wonten nangipun sinu. Nanging adong duka ingkang kathah. Idropo menika apa wonten wonten? Kaya ono tadi mereka leres menapa ingkang dados aturipun kakang Patih Kala Girang Siduwun. Anggen kula ngupati wonten ing Karang Pradesan Manahilan menika weladalam boten wonten pawongan setunggal menapa mereka saged kula pesthekaken Siduwun. Idropo menika nguncati prajanjen. Ngopo? Ngopo?
Iki mlancine wetengku kudu diisi. Menika makanan utamanipun. Iya, tak ketno rene tak inci panen. Semoga Raden, Kanjeng Raden.
wonten Jagopo Prabu lan putu-putuku Pandhawa kabeh. Pun eyang rumangsa penyuk nyumurupi lakonmu kang kedarung-darung nanging pun eyang mongkok bombong kalawan putu-putuku Pandhawa ini senajan to kapaiko dening sedulurmu Kurawa nanging kowe tetep ora miyur tetep gundeli ing pangesti minangka darmaning satriya ya ya mung ngene senajan to pun eyang kuwi welas nanging uga kepengin paring bebungah kalawan kuwi pinongko rasa bombongku karo kowe kabeh ngene Ratosina eyang bakal paring wana mertani ya wana marto alas kuwi babatan Begodro ana ing kono kok menawa kuwi marganing kamulyanmu marganing kamukten nanging umpama ta kuwi bisa nemokake kamulyan ing kono aja nganti lali kuwi tetep kudu dadi satriya sing utama sing duweni rasa budi santosa. Ayo aku tamonge engko pensi. Lah yen ngono kowe bakal bisa dadi ora mung pamong budaya ning pamong kawula kang bakal paring pitulungan sapa wae. Kula kunti Pandhawa kabeh. Ayat kono pun eyang paring puja pangestu karo kowe kabeh. Menikiwa Prabu Bade kulois tak akan nopo ingkeng gantos jabung paku Is budalo Luper katus nanu utaru kowe Ayat ono protosin